Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bos. Nah jadi hari ini saya dapat tugas dari Mbak Erna. Terus aku tukang golek jagung jemanten bos sing kena dipelas. Jadi ini rong tuwek nemen arti godhog mbuh Mbak Erna iki piye aku gak ngerti penjalukane ki rong dadak. Apa Mbak Erna iki ngidam apa piye aku gak ngerti ya bos. Nah iki jadi aku mau langsung neng daerah Dung Madah ya bos. Mau belok kadak nih jagung sing ngarep tak ngene iki. Ngono bos. Tak ngerti pokoke iki langsung turu. Halo bos. Langsung lokasi dalam. Ini semangat bos. Pokoknya dadak mbah kon piye aku juga ngerti pokoknya langsung tak golekne langsung pokoknya lah kanggone dhek langsung tak golekne langsung bae. Jalan jagung lho, dadi niki arep methuke sing duwe jagung. Nah iki. Tak methuke sing duwe jagung bos, ki jagunge bos. Lor iki wis teko lane sing duwe. Mulane iki kan konten. Iya, sing nom. Atos. Ono anak jadi ning kana piye? Nang ndi? Andeng omah ning kene. Iki mbok sing jelas sing ndi ngono lho. Ayo gonceng no. Gonceng. Sedang ngerjane wong iki. Yo gak maksud iki wis ngapal dalan iki motor yo ngono iki. Iki wis gak enak iki. Ora enak atos. Nek lho kali kaya ngene iki lho lur. Darah ning bawa nih. Gak usah kontak wi. Gak usah iso ora to? Tiger apa? Ya, plat nomornya menceng kabeh iki lho. Ayo. Lah golekne wong nyidam iki binyo lho, At. Direwangi kaya ngene dalane lho, At kok kowe kok. Nyidam kaya reno-reno. Lah ya takon sing menak ngono lho. Iya. Aja akeh-akeh. Wong kanggo wong ngono kok. Piro ngono lho. Piro pi? 5. 5. Piro? Tambah setengah no. Nah, iki lho lur, takon golekne lur ya. Ya teko. Lur. Lak iki cek gurih iki. Gurih sih. Ngopo iki? Wes. Nah, iki lur iki dadine motor suwun. Nah, iki lur jadi ki jagung wis oleh. Soale tak golekne karo kancaku nempel dadine iki jagung ya, Bos. Nah, saiki arep OTW ngekekne ngene Mbak Erna Bos ya. Nanti sambung lagi iki lho. Delok jagung iki delok sik. Iya. Nah, iki lho lur, jagung delok sik. Kono nang ndi? Pingke kok Dung Madah. Takon nglen. Nyolong. Lah nyolong ya gak oleh to. Nyolong takon balik nih. Gak iki tuku yo. Delok sik, sitae bongkeng saiki kuwi lho. Yo maksude arang sing sitae apik-apik. Delok sik to. Heeh. Lah alah malah dipotal gitu piye. Delok. Delok sik. Alah. Kucing ki ono akor-akor. Lah kono bodho nah iki lho ya apik-apik. Lha lak kurang tak pek neh. Ini wong oleh yo. Aja nyolong. Ora nyolong yo. Iki ya. Ora nyolong gak. Gak oleh lah nyolong yo, gak apik. Nah, apik ya.
Yo ngene iki lho pas. Lah ya kan sing anu aja ngene soalnya dienggo godhokane. Jenenge kok pengen apa to? Kamu apa ngene? Nggone koncoku. Oh tak roro nerapan pokoknya. Gak, kok didelok ning kontenku ada. Kok delok ning kontenku ada. Sambok tenan wae. Ora, badanku lek Itu, rak anu kok sombong entar rak mati. kok sombong. Ora sombong. Kok mat-matan ngono. Orang jam tuh ya ora di duit. Gak wi lho, sedelok saya. Apa-apa. Kowe kok powe ngene iki nyapa to? Tak kira iki kayak aku ngene. Idam. Ngidam ngono bae ya. Oh, alah ngidam ya iki lho. Apa-apa lho. Sing eleke stok loro yo ketok yo. Iki. Lah ya kuwi lho. Kono sing lor malah tebak-tebak yo. Curok wae gak enak. Gak, mulane sing namae soalnya kanggo sing jemoko ngono lho. Soalnya dienggo pelas. Sing dienggo pelas. Kayak awakmu ya apa? Aku duduk to. Alot. Aku kewal. Oh enak men anu Aduh. Gak wi pengen tak sejinahe, gak sakake sejinahe. Iki ya wis dulu. Ya wis. Tapi jagung saiki gak kaya mbiyen lho. Kok iso gak kaya biyen apa? Ya legine iki beda. Tapi wi manis kok yo. Apik-apik. Jagung proyek iki. Iya. Ndi? Ora yo ki lak proyek gak ngene yo. Masa? Heeh. Beda. Duduk ki. Lak proyek modele. Lah iki jagung kaya Gula sapa, Mas? Oh, lek kala ning kono. Ning nguri ki lho. Ora gelek temene. Nang papan lho, Mas. Apik-apik wi enak-enak. Ya rak ngene Pak. Kok delok ning kontenku to deloken. Kok aku ki Tak kembali. gak iki lho bongkeng iki tok sing mas tak omong kae iki lho. Ya kowe kan langsung golek ngono. Langsung to. Aku langsung tepat janji to yo kowe omong golekne tak golekne langsung. Barang ini kae cepet ya. Sementing niate omong ora elek kok wong. Buktine yo eneng kok. Jane wis lho rak mau petok kadang ning ratan akeh gak gede. Ngene lho yo, petone ratane bukannya kok gak nyeluk yo. Tak kira loro untung. Gak, ya aku arep nyeluk engko gak menak to yo engko piye. Kok pas ngene iki kaya Aku arep nyeluk ngene kok ana wong sing ora-ora ngono lho yo. Jane padahal yo ora piye-piye ngono lho. ora mbok-mbok ya. Lah yo. Pas iki gak gede-gede. Gak gede ngono kok gak. Sing apik sak meniki lho yo. Saya kira rata-rata jagung manis lho. Pengen ning ndi to? Awan ya? Karena putune sekolah. Oh, sekolah. Di sekolah. Pokoknya pengen langsung ngomong golek jeng langsung trot langsung budal. Trasiaga. Ya apa to? Lah kanggo kowe. Lah iya. Wes wi Apa ta gak kanggo. ganti parut. Kanggo parut. Oh, mbok godhog pinggo. Mbok godhog apa mbok pelas? Gak ora pelas ki gak ngene iki. Gak. Berarti iki mbok godhog ya? Bakar. Oke. Iya. Pas iki. Wes 10 iki. Mbok tak hitung. Ji, ro, lu, 4, 5, pas 10. 12. Ya 10. Iya, iki lho ya. Iya toh? Ya 11. Bun. Iki kan coklat. Bonus sitok yo gak. Wes. Ngene iki kaya ya apa sembilan godhog ya. Lah kok dijajal kan ini kira godhog kan kok jajal. Kaya padha karo ngarepanmu ya. Ya padha tapi kan wi proyek iki lek iki ora. Ngono lho. Terus aku tak mulai. Dadi wis tak sampai wis tak golekne langsung nggih. Mantap-mantap. Api iki. Apik-apik sing elek ya kurang bedok sing bongkeng tok yo. Lho jagung le. Nah, tak mulai yuk ya. Wes ya. Makasih ya. Oke, sama-sama. Oke. Ya apa Seperti tak gak kanggo nyolong kowe? ya? Gak. Awas lho ora nyolong. Ora aku delokne konten yo. Ora enak ngak maling. Sampai kanggo kowe apa tak golek langsung. Nah. Eneng sing urung. Bojone bendung kali, sok apa nang bendung? Bendung ngenteni sik. Udan. Oh, terus sik. Wis pokoke gumgo anu ya, wis. Dadi anu yo wis. Jagonge. Ini direbus dulu ya. Direbus dulu ya, ini senengane andaru. Iya toh? Jagung kok digodhog le ya. Digodhog jagonge ya. Ya, belum. Godhog kok pokoke ya. Direbus dulu. Wis tak mulai ya. Oke, makasih. Oke. Ya. Thank you. Sayo. Nah,
iki plat nomornya nganti Ini Papa Tomblok mau pulang ya guys ya. Makasih ya. arep mulai aku. Ini Papa Tomblok mau pulang dulu. Oke. Ini Oke. Papa Tomblok ini. Niki kondi kok Ini. kok nggih klambi nggih kondi. Nak. Bae lah kayak ngono lho yo. Male. Yo ya tak. Bapak tak mulai saya ya. Saingan. Hmm. Iklan guyu lho, gabung. Duh, kok guyu toh? Itu anak aku yang paling Ya. ganteng. Sudong. Gantung. Anakku habis pulang sekolah nih, Bos. Ya iki. Ben ngerti. Iya. Nah iki. Dadah. Dadah ya. Makasih Om Tom. Bapak tak mulai saya. Makasih jagungnya. Oke. Bapak pulang dulu ya. Aneh mobil. Mobil apa toh ini? Tak pulang dulu ya. Apa toh? Piro 1000 wae? Ya. Ya. Kok akeh mentong kok ya jan. Iya, nggak. Sapa yang ngulon ya? Oh, ngono ya. Nah, wis ngono lho iki dadi vlog hari ini ya. Wis. Golekne jagung karena memangnya juga langsung tak bulan langsung. Jadi semoga ya jadi vlog hari ini. Jimpitan.